tengah sing wedok kaya Betari Kumoratih sing lanang kaya Betari Betara Kala Kalanjana Betara Kala mangklekmu jajal kowe jajal memaku karo mlaku telungi Mbak Dia dalem Mas Cempleng ngenterne Mbak Sontek lah lambemu kene ngono kene paribasan disawang teko ngarep wis ketok pasangan terasi heeh serasi nah kowe madhep serasi wong lek modele nuwun sewu lho Pak Minto lah wong cilik klambine ijo disawang kowe kok kaya kacang lanjaran lho tapi kan iki kecil-kecil cabai rawit dia seperti mesin jahit timbangannya sampean lemu wing namu aku wis ketok ora pokoke lek kaya pawakan cempe lah cilik iku ketoke pawakane wetenge rada blenduk nganggone ijo kaya semangka bosok tapi ra apa-apa piye jare Pak Minto kan cilik